Jajan apa iku? Godhog ambek jajan ireng. Godhog karo jajan ireng. Godhog. Karo jajan Iki ireng. jajanmu. Goan aku ora doyan. Aku timbangane anak gethuk ora seneng aku. Jajan apa iku? Agak doyan kan biyen aku. Ya. Ndak doyan jajanku. Apa? Cocok ya. Kadang kok. Mari resik-resik aku. Jenenge ngonoan lho. Resik-resik lek diresiki wong, diresiki tanggane. Mosok tau gelem. Resiki ra gelem. Piro dhewe? 2000. Hah? 2000. Mongkon wong ngresiki tambah diamuk wong. Ya apa? Aku digawani jajan bunutin ngarepe sekolah SD. Jadi ngedungetan. Digawani sego rong butel. Yo akeh. Bengi pernah hilang kan? Kok iso sego ilang bengi lho Aku dipangan di kono. Enek cangkung ya. Ya mosok sapa sing kate nyolong sego pas aku. Sapa nek Oh, ndak rusak iku. Ndak oleh. Yang badokan. Ya. Iya. Iya. Wengi aku krungu glodok. Apa ta iku? Apa kucing apa tikus? Ya mosok wong kabeh njupuk sego. Dipangan di kono iso tak delok. Sosok 8000. Kurang. Sosok tak dalek kene sik. Sosok Kawan jajanmu wis. Aku akan biyenmu ngono aku cicak kalau seneng aku. Kapan dideplok, dewe dideplok. Terus diisi kayak gula wis. Enak kae. sosok Kok 8000. akeh teman dulu Ya kok kurangnya. Enggak wes. Ayo kok kurang. Wes pas. Kalau jumpa kawan. Kalau balik lek arep kena buaan deh. Along. Iki jajan. Tuh. Jajanku. Iya. Jajan nyupiku lho kaya. Wes iki se. Ya mbah. Aku soalnya ngono aku mulu. Gak doyan aku ngono. Aku jemblem aku seneng. Iya, oke. Ada kok aja kayak panganan. Ndak adang. Ya kok gak susu. Iki susu iki susu Ya. Susu piro iku? 8000.